kamar man. Di kamar man. Di awal di drop out. Di under subscribe fund di drop out. Ini kan ego.
cari buku. Musung forsir pak. Musung. Nimbo gitu yang forsir. Angger di watra pula. Dayon ambasader, song ide bos apa tuh jenge? Tekok karaku. Kue, aku nolong nalanggar. Kue ke gaweskan mayang. Kue ke ngapa metoni. Kue ke imamu. Iki enek koyo ngono. Ngomong ngono karo wong e. Aku tuh aku percaya ta. Tapi ngomong. Lah kowe sapa, Pak? Aku wongso Ngadiman, nyono manggon kono. Katarina Supya di Tek Maka. Lah kowe, Pak? Aku Ahmad Wagirin, ngene ya Katarina Supya. Ki anakku arep gawe oma nang kene di Wijarpan. Suwun kenake ya, Pak. Ya, suwun ya, alhamdulillah ya. Iya, amin. Cian iki tak kene iki. Ilo, Bu. Wis masak apa? Isih masak iwak pitik iki. Nggo jajane sing podo kerja monggo. Kerja monggo dikeki mangan sambatan. Dikeki mangan. Melase. Ngopiamu pet isuk ya, Bu. Mana mutu sono, Pak? Pira mesin kok sino? Oi. Ala kustar dulu. Hey, do break. Mau sen nih gak Indonesia? Mati kenang buyu. Paman set ban berapa? Set ban.
Mama yo set bando. Bogo sa bodi. Kowe sing banget tak tresnani.
Oh, beleza, tá? Yeah.